Petro. Kancamu, Adra. Getarane. Engko iki kenal karo kowe. Petro. Sapa, Tru? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene? Mbuh aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Kok kono tepung ro kowe. Kowe iki senengane ngapusi. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal kali kula lho. Oh, ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta terus. Udu. Ngaku wae, mulane wingi pitikku tok kudu modar iki. Tok cokoti ya ora. Ora. Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodare udu sik to menengo to. Ku menengo sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Mosok widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Kayak serial TV lah. Sapa itu? Petro Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Walah. Begawan Solontara. Iya. Aduh. Nuwun, Pak.